Alhamdulillah. Alah, niki wau pamundutan Pak sinten? Bapak Hajat, hamenengku gati. Asmane sinten? Pak Lilir. Pak Lilir Joko Priyanto. Wong aku ku wingi ya setengah percaya kena ora. Krunguku jenengane kok Pak Nglilir ngono lho. Nglilir. Pas yen pas ngelilir ngono terus krasa. Oh ngono. Ora nggih mbok menawi nggih, Pak. Hah? Riyen pas anu ajeng nika lahiran pas ibuke ngelilir terus langsung krasa ngaten nggih. Oh iya tenan. Ora pas lahiran. Ora pas lahiran. Piye? Pasar. Ya pas gawene pas ngelilir terus anu coba-coba terus jadi Pak Lilir. Ya mbok menawa, dadi iseng-iseng lho. Oh ibu kok bener ya? Kamu tuh diem jangan ketawa, emang tahu artinya? Kagak. Apa coba? Ya? Taunya doang. Tuh, kalau ibu cerdas, ibu juga podo. Nggih, nyuwun sewu Bapak Ibu gandengan adzan asar kawula sarijeng badhe mantes sawetawis nuwun, kula nuwun.